Rutinitas setiap sore masak karo nggawe gula. Halo dulur, kembali lagi di mini vlog Mbak Lili. Wayahe nyang pawon tapi malah udan deres banget. Padahal ki mau esok tekan awan ki panas banget. Nah, dadi ceritane aku ki meh masak kembang kates. Ndek wingi kan simbok ki saka ngalas nggawa kembang kates akeh banget. Kebetulan aku ki ya wis suwe banget ora masak kembang kates, sajake kok enak pol. Seperti biasa, masak kembang kates ben ora pahit, pas nggodhog ditambahi gula pasir. Udane nggawa angin, angine nggawa titipan THR, dadi mobat mabit rono rene. Alhasil omahe do trocoh kabeh ya lur. Penting masakan, ceritane mau bumbune wis tak coper, langsung wae bumbune ditumis, ditambahi urang utawa ebi ben tambah enak. Wae kembang kates dijegurno, ditambahi bumbu-bumbu kehidupan ben tambah lengkap, tambah nikmat. Tangi kembang kates wis mateng, lanjut meh gawe lawuh. Dadi ceritane aku isih duwe ceker, sajane sih pengen tak gawe rica-rica ceker ya, tapi aku ora duwe cabe setan. Hasil cekere meh tak masak kecap wae. Versi kecap ngene iki jan favorite anak lanang, doyan banget dekne karo sing jenenge ceker. Berhubung masakanku ki ya wis mateng kabeh, terus gulane Jawa ki ya wis mumbul, lanjut aku meh nyetak gula ya lur. Alhamdulillah banget gawe gula Jawa dhewe, dadi nek meh gawe cendol dawet ora ndadak tumbas gula ya lur. Tapi berhubung sore iki ke udan, aku prei dhisik le gawe cendol dawet, mengko meh gawe teh panas wae lur.